berlian Eril nyanyi bos mendem bos bosan ora doyan mendem wis bos berlian ra doyan mendem dah ya apa mumpung Mbak Matonah turu asik wis nolaras lagi oke Tiga Putra di live streaming wis nolaras Dila dimindahkan kela wong ayu sing tak tresnani wah Pak Eros joget Ros sing tak impi-impi aku ora bakal lali mung sliramu pepujane ati senajan ayo Mbak Sri masuk tek joget bisa ning opo sliramu tega ninggal aku kaya tanpa dosa atiku Gustiku lo nyuwun ngapura
bose Kajang. Oke, siap matur nuwun Mas Giman. Mas Giman mriki. Ayo Mas Giman mriki. Iki ana panyuwunan podang kuning dirungokno kanca-kanca saka ngendi-endi.